Bata. Hey. Bata. Aduh. Wah. Bata. Wah. Ah. Hey. Ah. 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 Ridu mawur mangewaraha warawa parahan tengaraning jorit kang makuru kangsa tatakaya putula ora pancriting turangga hesti ora kata ingkang Waja ayo sapi durung sawetara sore nggonku lumaku sanegara Ima Himantaka nderekke marang sembanku Ratu Gusti lumebu marang laladan ing tanah Jawa ana wujude kethek mongke ngaglah ana tengahing dedalan mripating mas padake kaya bisa tata jalma parek munyuk yen kena tak takoni marang aku sapa jenengamu endi pinangkamu dalan ropak lumuh kedisiken iki bedua sanga ngendi lho urung tepung wis ngarani bedua ala tanpa rupa temenggung pangkatku jenengku Moh Galiga Jaya sapa Moh Galiga Jaya wala sapa Senggana Ramandaya Patih Hanoman paran setiamu kowe wong sabrang temeka marang lalatan tanah Jawa Panwurna bakal nglebokake dom sumur ping banyu piye kowe bakal nglebokke dom sumur ping banyu dom wi ora sadek nganggo banyu nganggo itu iso mlebu dom sumur ping banyu kowe iki mau Durjana lho Durjana kuwi pangkate dhuwur sekolah yen wis rampung kuliah kuwi jenenge Durjana kuwi sarjana pian barisamu kena mbok piyak barisanku nanging ndasmu tinggalan kene piye kena mbok piyak barisanku ning ndasmu tinggalan kene lah aku ora penganggo apa parat ngemping loro genjah pati nyidam terbelo semua nyawam wis jeleh mangan woing dami iki nukus nyawang marang endahing tanduran wis moh nyawang marang kentol kuning parat tebak